Miturutin ngeputrin Dorowati, petangani pun tiang bading lampai salah si Rabi meniko, gegarani pun namun tersno, daran ngibarati pun tiang keplok meniko mboten kok asto tunggal, nangin asto kalih, temanten kakung lan putri sami-sami tersenani pun mengganteng ya milokan saya ingin sama nyebataken dasarik tiang bading mangun bali wismo meniko wonten tunggal seneng ongkolo kenceng, ongko telu kepareng, ongko papat wilujeng. Seneng, kenceng kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Ndorowati menika tasih dipun agem, seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula. Menawi gegaranipun tiyang mangun bali wisma menika tanpa limambaran raos seneng utawi raos tresna, menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang ngongkok kali kenceng, ingkang kenceng menapani pun, ingkang kenceng di kote kaki pun, oh tekaki pun, ingin kasih yang kata sabab tiang mangun bali wismo meniko kedah sampun wantu nyebat seboyo bukti seboyo mati yen abot podo dipikul yen enteng podo dicangking amargi sasampunipun napaki bali wismo meniko kala wau badhe dateng pacoban pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Milo menawi boten kenceng tekatipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salah kirabi tiyang sepuhipun ugi sarujuk tiyang sepuh temanten kakung lan tiyang sepuh temanten putri sabab tiyang mangun bali wisma menika boten kok njodhokaken awak piyambak nanging uga njodhokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih.